pun ngadani tata cara boyong pangantian. Alhamdulillah kula sowan kaping kalih menika, Mas. Dek tanggal selikur iki karepe kon dobel. Ya isin. Oh, dobel. Aku senen 12 rampung. Kon dobel yang selo yang jurang-juru nggone Pak Tarno ngono mene. Lha mosok kas kok nggone besane sing putri lak ngelamaine ning kene aku ketrene meneng kene kabeh yo. Lha yo ora apa-apa mratandake nek MC juara. Walah juara apa kaya biyen kae ya nang perkara kae. Mosok kok nggone sepedo gan nyang sing lanang yo isin. Perkane jenengan pilihan. Menika kang kondur kula mau menika tamu saking Sleman ugi saking daerah Bantul. Ingkang menika mboten dados menapa, bakenipun sedaya para tamu sampun kacekapan unjukan sarta dedaharan. Nggih. Dadi nek sowan rene ka Mbak Kondur iki serangkung siwani, wis kopen sik. Beto nyanggonmu. Nggonku. Madang kok didadak ngenteni jam 4:30 sore. Nggonamu bareng ki yo ngono kuwi ta ya. Lah yo gunku yo kok ngono kuwi. Nah, atur panglipur. Nggih, mangke rumiyin bapak e wae ngersake menapa, Pak? Anjir, kalau wae wonten podang kuning. Ayo apa, Pak? Ayo, Pak. Oh. Anjir. Bapak e riko. Anjir. Ora sida cair ngene iki. Ayo, Mas Jumet, maju sik wis kalian. Aku udah belah carane wae. Tak kira. Nyambut gawe wong pirang-pirang kan penak jangkat-angkatan. Nyambut gaya nak kayak kancane ya lumayan. Ayo toh nyambut gaya orang cewek. Nanti celupan yang kira orang delan-delan. Orang delan-delan. Siji ngantuk, siji ngadek ngono wae ben. Aja meni kau wonten napa wau Mbak Titin? Kalau wau wonten panyuwunan ngersake pot diang kuning. Enjing. Wis slendro male. Oh tobati karo pepiring dadi mengko. Mengko. Wonten tobati, wonten pepiling. Oje. Mangke dipunaturaken sak sampun pambagyo rampung dileboni pepeling lak menan. Pak Joko, dalem iki gandeng podang ngene iki ya slendro dan iki ya slendro dadi ora usah nganggo bawa. Ora nganggo bawa tak kanggo bawa. Oh nggih. Saiki tak kandhani ya nek. Piye piye? Campur sari kita ngundang Mbak Nyimut. Heeh. Mesti entuk keuntungan entuk cadhiken. Untungnya cadhiken. Nak ngundang Rani. Entuk keuntungan? Entuk keuntungan sing balik ke Filipina iki. Fotografer. Lah iya. Mosok marep nunggu ana etan kono ya ra entuk. Foto kowe iki foto senior kancan. Sembrono. Aku kok sedelok kok saya arep ganti sing iso nguntungke kancane. Ah. Ha iya, ngono. Eh, kok ya kudune sedelok kas gitu. Ora ganti ta. Yen kowe iki entuk gawan diesel ngono ya mesti nguntungke kancane. Lho kok ngono. Daterake semoga langsung kemauan podang kuning. Podang kuning. Tanpa bawa tenan iki. Ora wae. Tanpa bawa. Thank you.
piye-piye Cahayu? Ayo iki langgam iki rada angel. Mergane mlayune saka Sragen iki lagi sak wetara. Mulai ya digarap karo alon-alon, karo goleki. Ning kene iki iki itunge anyar. Lagi kas mentas kok kenceng jek kemebul. Iya ta? Rumah samu. Lah iya ta Mas? Saka Sragen perjalanane tekan kene ki aku lho. Aku wingi kan ngeser karo kanca-kanca maine ngendi ning JJ. JJ iki opo? Ya Jurang Jeruk kuwi. Kanca-kanca kuwi diskotik ngendi tibake Jurang Jeruk. Sek aku tak gocekan kene tombokan to ya Allah. Aku kok wedi. Bu, ngapunten nggih. Pripun, Pak? Teng mriko? Tamune ra ngomongake ana kene. Kok di luru teko kono. Sing syuting ki dadak ngeret-eret kabel. Ah wis teko di syuting kok kene wae aja ditetake, Mas. Oh ngono. Kok jahat men lho. Spira, Mas? Kok dindingnya apik men to? Dindingnya nganggo gong.